Boleh berikan tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu untuk tari Kenyong Rowo. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya akan kita ikuti bersama acara penyerahan sembako, trofi, piagam penghargaan dan juga medali dalam prestasi-prestasi dalam rangka memperingati Hari Jadi Kabupaten Tulungagung ke-818. Penyerahan sembako yang pertama untuk itu kepada penerima. Penyerahan tokoh wayang gunungan kepada Ki Cahyokun tadi sebagai tanda dimulainya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini dengan lakon Wahyu Makutarama.
alhamdulillah. Iya, Mak. Wis limbukan, Mak. Wis. Ngopo kok disuwe-suwe sing dinteni ya iki kok, Nduk? Iya, engko mburi kari lakone ya, Mak. Ngono kuwi. Merga ki wis ana kesepakatan karo para pepunden panitia. Iya. Syukur alhamdulillah. Mula untuk menggugah semangat tumrape sedaya para warga yang pertama dan yang tengah sawah. Semoga Bapak PJ Bupati selalu berkah dan amanah. Amin. Truk tronton parkir neng Kendal Bulur. Nah, isih apa? Kue bolu jerone ireng. Terus sinden wolu meteng bareng. Nanti sekalian Ibu Nyidiana Puspitasari Heru Suseno. Iya. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kapolres Tulungagung utawi ingkang mewakili Bapak Dandim Kepala Kejaksaan Negeri lan ugi Ketua Pengadilan Negeri, Ketua DPRD, Sekretaris Daerah, mboten kata lumpen, Ketua Hari Jadi Kabupaten Tulungagung, Bapak Broto Susetyo Esos MM. Ugi mboten kata lumpen ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, nenggih Bapak Dr. Andes Bambang Ermawan MPD. Iya. Ugi dumateng Ibu Kepala Bidang Kebudayaan. Pepun panjenengane uga ngasta ana ing Dinas Kebudayaan Pariwisata ing Tulungagung. Iya. Ngono ya, Mak. Banjur kuwi arep matur apa, Mak? Ngene nduk sithik wae. Tema besar hari jadi Kabupaten Tulungagung adalah tangguh tanggap berkelanjutan menuju kesejahteraan. Mujudake gayuhan ingkang luhur lan Tulungagung, tulung kuwi tegese sumbering banyu utawa sumbere penguripan, bisa uga tulung kuwi diartikan tetulung utawa mbebantu. Ya. Banjur yen agung wis cetha wis ngarani, Nduk. Kanthi kabeh para warga masyarakat manunggal tetunggalan guyub rukun gotong royong lan remen tetulung marang pepadaning urip. Tartamtu sumbering banyu utawa penguripan ingkang agung bakal anjalari kamulyan katentreman lan barokah satemah Tulungagung sejahtera sepanjang masa, Nduk. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Yes, muga-muga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang KSD. Ya, pancen kaya mengkono kuwi. Lah men supaya regeng, supaya gayeng, merga iki wektune ngebasane mesti apa kuwi kepareng pentas ana ing laladan Tulungagung. Sapa? Ya kuwi Mas Jo Klitik karo Mas Jo Kluthuk diaturi munggah panggung. Ya ditumpakke prau layar men pinarak ana ing pepanggungan. Monggo Ca, dados. Sugeng dalu Mas Klitik. Alhamdulillah wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih. Kula nderek marem, nderek remen ningali panjenengan minggah panggung sarimbit dasare ngagem kejawen jangkep. Nggih. Nggih. Tur ya blangkone perbawan. Mas Klitik mboten mantra-mantra pelawak prasasar kaya Bathara Kamajaya ngejawantah. Alhamdulillah, amin. Sami kalian Mas Jo Kluthuk sangat luar biasa bareng minggah panggung kaya Jawata nenggih Bathara Kama salah.
Panjenengan niku pun beda-bedaken to, Den. Lho aku ngaturake witing klapa sak lugune kok. Ah iki ning ngambok kados menapa menika tasik sedulur Sinara Wedi iki. Nggih. Nggih. Nggih ning nadyan kados pundi kemawon piyayi ingkang mirsani sedaya menika nggih sami pirsa, sami ngertos, sami paham menawi panjenengan kalian ingkang raka menika pancen benten. Nah, umatipun Gusti menika piyambak-piyambak. Nggih. Endhog nika netes utawa sik wujud endhog nggih padha putihe. Ning rikala netes nggih beda rupane. Sakala kuthuke nika nggih enten sing kuning, enten sing ireng. Nggih. Mula nggih wontene mboten tebih kados parlampita kados mekaten kala wau. Nggih, Ngaten leres. lho. Dados ajeng kaya ngapa? Mas kula nika tasik titisan saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Ngeksi gondo. Wah, pripun to? Taram luar Lah biasa. iki to. Menika tasik keturunan. Pramila saking menika kula lak ndamel rasuan kang kados mekaten menika. Nggih. Heeh. Kula kan nggih tasik RM. Wah, elok. Raden RM Mas to nggih. kok. Sanes. RM menika rasokan menungso. Terus Ah rasaan menungso mbok gawe ya ngapa kok iso. aku lagi bengi iki. Alhamdulillah Mas Cahyo. Alhamdulillah, dereke Mas Cahyo. Dalang fenomenal. Nggih. Wah, lagek jejer langsung limbuan iki lagi. Lah ngene mega aku nuruti karo sampean karo Boten. panitia. Tapi Nggih. panjenengan muka kula acungi jempol. Napa? Yang tahu dengan situasional dan kondisional Nggih. wonten ing Laladan Tulungagung Mas. Nggih. Tulungagung nika majemuk masyarakatipun. Nah, Nggih. Iki dados universal. Ada yang seneng wayang, ada yang seneng hura-hura. Leres. Dados cakuping pagelaran dalu menika panjenengan bumboni jamipun langkung awal. Nggih, leres. Iki. Malah menika mangke saged pilah, Mas. nggih Pak. Ngoten nggih. Piyayi ingkang remen kalian lagon, lucon wonten piyambak, leres. ingkang remen kalian lakon nggih wonten Nah, piyambak. niki. Tur upaminipun hari jadi kok ingkang dados pelawak Mas Klitik kali Mas Kluthuk niku sampun sak trepipun. Dadi napa, Pak? Mergo ngeten, panjenengan menika rumiyin lah anggota ketoprak besar Tulungagung Siswa Budaya. Alhamdulillah. Sampeyan digedhekke karo siswa budaya, walaupun sekarang menjadi seniman yang viral, namun Anda tidak lupa dengan sejarah, tetap mengabdi kepada Tulungagung dalam rangka hari jadi, tetap tampil di sini. Luar Lho, kuwi. biasa. Tetap tampil di sini. Dadi napa, Pak? Non? Dadi napa? Putra daerah to. Loh. Nggih, putra daerah. Mboten hariwo lho. Hariwo lho. Hari jadi. Lah nggih jadi apa? Loh. Kok jadi apa pripun to mbok mirengke ngendikane Mas Cahyo? Lah dawe hari jadi berarti kan ya hari jadi. Panjenengane kang ngendikan ngajeng kados pundi Gus? Dalam rangka hari jadi Kabupaten Tulungagung yang kaping 818. Lah Lah ini nggih. Hari iki dadi apa kok dirayakne ngene iki? Hari piye to sampean ki? Lah hari jadi kan. Loh. Hari jadi ki tegese hari ulang tahun. Oh, ulang tahunnya hari bengi iki. Kok ulang tahunnya hari piye to ki? Ulang tahunnya Kabupaten Tulungagung. Nah, Mula itu lho. kaprahe diarani hari jadi. Lah nggih dadi apa hari kuwi? Ora kok hari asmane Pyayi ki ora. Tegese hari jadi ki gandeng-gandengane kata-kata niku lak ngoten to. Nggih. Sing ngomong sapa? Jangkepe Iki ki- ukara ki ngono kuwi. Iki ki duduk hari jadi. Lah apa? Iki ki peresmian paralon iki lho. Iki lah sini iki. Kowe iki Salam mripatmu kok dinti kok. Lho, Wong Pak. ini kang lenggahi para punggawa agung, Mas. Nggih, Pak. Salam Wis. taklim hormat Bapak Bupati. Pak PJ. Beliau iki Pak PJ wonten dari jajaran kepemerintahan Pemkab wonten ing Tulungagung. Nggih. Mula dalu niki hari yang sangat-sangat luar biasa. Mula nuwun sewu, Mas. Pripun? Aku malah ketularan iki hari jadi apa iki lho, Mas. Aku iki gumun bengi iki. Ngopo? Biasane iki yogane Mas Cahyo kan bes kape ireng. Nggih. Sok kala iki bes kape abu-abu. Leres. Bareng bengi iki dikei putih, malah kaya mantri suntik. Lho putih iki dijumbuhke. Nggih. Mula hari ulang tahun ana ing Pemkab Tulungagung, muga-muga resik Sukerto sengkalaning praja. Amin. Iki to, Mas. Nggih. Mula ngen Laladan Tulungagung khususan untuk wonten ing joglo dalu menika, Nggih. pendopo agung menika. Nggih. Mula angka yang luar biasa hari ulang tahun yang ke-818. 18. Mula menika angka ingkang sae sanget, Mas. Nggih. Saenipun pripun Mas Iki, Klitik? 8 itu angka yang paling besar. Nggih. Ngaten. 8 itu angka yang paling besar. Dari atas dan bawah tidak ada putusnya.
selalu berkesinambungan. Berkelanjutan. Leres. Nggih. Lah tengahipun angkanipun siji. Siji menika pindha kaya pejabat. 8 tibane ana ing masyarakat. Mula 818 ini yang pejabat dengan masyarakat selalu berdekatan. Mula yen tembunge Jawa, pejabat dengan perangkat akan semakin dekat. Masyarakat akan semakin hormat dengan para pejabat. Mula ulang tahun yang ke-818, tepuk tangan untuk Kabupaten Tulungagung.